siji sapa? Aku udah nyebut jeneng main krasa dhewe. Tak nei dalan tengah. Anggur wong sing atine wengis. Tenang. Tak nei dalan tengah. Aku disia-sia lho. Ha iya. Ngertine porok-poroknya aku hatiku sing elek lho. Rungokno. Nek tatin teko, kowe lera menyang. Ya mana-mana aku dandatke sore. Ha ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing unekne sapa? Dadine jane aku landhep dengkul, Sing ngomong sapa? pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilik ndekmu. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Loh. Bareng wong sak alam donya ngece aku, mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jare aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Betul lho, Pak. Kene. Iya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Aku namung dunekke Pak. Gak wis. Dunekke rane tuwa ora apa-apa aku. Nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? Dia lakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Ra kula mau ngelengke. Kudu ngetatine ra bener apa Sik. kula nek bar babakan iki lho. Slilite kuwi dilangi. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut nang Asli liten ki nek iwak apik lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelengke tatin ngoten niku, mbok tatin iya ngono introspeksi dene omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek wong lambe kula sing lincip, sing lunyu, sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mimi kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku.